Blonjo kok ora bali-bali iki jane sing dituku apa le? Jane iki blonjone nang ngarep apa piye? Blonjo kok suwe meneh sing mbok tuku apa, Ibu? Nek blonjone iki sediluk, Pak. Sing suwi ki lho milah-milah iki. Apa kuwi? Biasa, daster. Wong kok nyandang wae. Sandanganmu kalu sak lemari nganti ra muat. Nak sing nang jero lemari kan wis tau tak nggo kabeh to, Pak. Nak sing iki kan durung. Ngono kok ape blonjo nggo kebutuhan dapur. Tutuke kok ya tuku daster barang. Biasa to, Pak. Nek wong wedok roh sing apik-apik dadi kilaf. Iki roh ora. Nah aku ki wis dinteni Pak Mandor kon ngeterno blonjo. Kok malah montori mbok gowo rantang bali-bali. Wis aku tak mangkat sik. Sik, Pak. Sampean gak sarapan sik? Ora. Aku ngape sarapan nang warung. Ora usah sarapan nang warung, Pak. Aku mau blonjo ya tuku daging. Engko tak masakno bistik kesukaanmu. Berarti aku kok nak wayah sarapan bukan bali sik ngono to, Bu? Iya to, Pak. Ya wis. Tenan lho, Pak. Engko bali tenan. Aja sarapan nang warung. Yo yo. Pas ketoke. Masak sih gue nggak sarapan. Loh, lah blonjoku tak toko endi mau? Nang kene yo gak enek. Nang ndi yo? Astagfirullahaladzim. Cek keri nang jero jok motor bojoku. Lho. Wong wis kadung mangkat. Piye iki? Sik Mas. Mandek sik. Apa yuk? Motormu tak sile. Lho. Yu angger padha kowe mesti ngrepotno aku. Ayo bro, mari kita terusin proyek ya. Siap, Bos. Kok ya wis telat. Wong kadung lungone. Loh, lapor di mandek, Bos? Saurunge nang proyek sarapan sih bro yuk. Sarapan nanti, Bos. Ya nang warung toh bro, dek ning ndi lho. Ora aku, Bos. Sampeyan wae nak nang warung dhewe. Aku wis kadung dikene sarapan bojoku, Bos. Terus dimasakno naga tak pangan malah nesu wonge. Ya wis sarapan dhewe aku. Yes, Bos. Bu, aku bisa sarapan, wis mateng. Iki lho, dagingnya cek keri nang jero jok motormu, Pak. Lho. Berarti kamu urung masak, Bu? Wis, Pak. Tapi onone mung sego karo sambel geprek tok. Tiwas aku mau ngampe ditukokno sarapan Pak Mandor moh. Bro, Piye, Bos? Ayo nak sarapan. sarapan. Aku wis sarapan ke warung. Ayo saiki nang proyek. Tapi aku urung sarapan nih, Bos. Pak, cita sarapan ke ora? Ya wis, Bu. Sego karo geprek lah rapopo. Iki lho, Pak, sego karo geprek, tapi sambel tok.
anu matu-matu.